Purweng lampah. Hasta Widya Beksa ingkang mangayun wonten ing sasur bangsal pambeksan. Ingkang tartamtu dalu kelanggan kinal pasugata panglipur kunjung para tamu wilujeng lenggah. Wilujeng laras, wilujeng mirsani, wilujeng piarsaken nun.
Setro Degreng terdepan keperanan lagumu. Ekai kancane tangane loro kono tangane papat. Kok iso? Sing loro sedakep, sing loro karo ngene. Kuwi ora tangan ya moh. Kendi. Ayo Dek. Aja lali bawelingku
bagiannya Somo Bukit Berbulu. Lastri cilik. Hidup. Kang Setyo satu. Oper anak wedok Lastri. Nganti saelengmu. Iya. Asik. Iya, masuk nih nanti. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Tahukah ku petik bunga mawar ungu, lalu kuselipkan di rambutku. Kita pun pergi bersama, melewati jalan setapak. Tanganmu Tanganmu kau rangkul di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Yo. bukit berbunga, bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta, ye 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 ye. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita saling datang bersama, di bukit berbunga. Di bukit berbunga. Matur nuwun purwaken lampah sinebat Eko. Peng lamun Cinondro. Kaleah kan tengku gati Raden Mas Bagus Wisnu. Ora karo Sogol, karo Tunggale. Cek cek. Pak MC, ngapunten nyambut. Mungkin kalau wangsul kayak. Senengnya wangel nih. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kunjuk dumateng para pepunden sesepuh, pini sepuh, miwaju sepuh ingkang pono ing pamawas miwa lebda ing pitutur ingkang dat pinundi. Para pangemban pampating praja miwasati negari kang pantas kinarya dados pangayom ing sedaya kula dasih ingkang dat jinudarsana. Malembaripun dumateng para tamu kakung sarta putri kedat luhuring budi miwah dumateng kadang muda tumaruna remaja putra remaja putri minangka pramugaring pahargyan ingkang dat kula tresnani. Ing saderengipun tansah diagung pangaksama kula kemawon ten miyak swasana munggel pangandikan hanyar kamardikan jeng handika sami. Inggih aurat kula mugi dawuh saking panjenenganipun Bapak Wisnu lan Ibu. Kenen matur wonten ngarsanipun para tamu. Amung saderengipun sumangga kula dherekaken tansah manungku puja dalah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi kanthi pangajab kawilujengan katentreman tansah kajiwa kasalira dhateng jiwa kita sami amin. Ing angka sepisan Bapak Wisnu lan Ibu ngaturaken sugeng bagya mulya menggarawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi punapa dados panyuwunanipun Bapak Wisnu lan Ibu. Ewa dene wasing gati panjenengan sedaya kasun rawuh wonten dalemipun Bapak Wisnu lan Ibu saperlu dipun suwuni donga pangestu tumrap Bapak Wisnu lan Ibu anggenipun gadhah jatah syukuran putra-putrinipun kanthi tetenger anak ayu Clarissa Ayu Nindya saha anak bagus Raden Elzian Atmaja. Mugi dados putra-putri kang saleh lan salehah bekti marang tiyang sepahipun migunani tumrap nusa bangsa lan agamanipun amin. Eka salajengipun Bapak Wisnu lan Ibu ngaturaken gunging panuwun dumateng para pamong mitra sanak kadang tangga tepalih langkung-langkung dumateng kadang muda tumaruna ingkang sampun keparing-paring pambiyantu awujud bahu suku egoh pertikel ing tundhanipun saged hangan-hanganenge Bapak Wisnu lan Ibu anggenipun hamengku gati. Amung kewala Bapak Wisnu lan Ibu boten saged ngaturi piwales punapa kemawon sagedipun namung pasrah sumarah wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan sedaya angsalira satruju lan matikel-tikel amin. Ega salajengipun rehning kadang muda tumaruna ingkang sampun kepareng nawung krida atur pasugata wonten ngarsanipun jeng handika sami kanthi andhap pasoring manah unjukan kang sulwang-suli unjuk daharan kasarahabi saparingipun sinambi hamirsani lelipur seni karawitan Wisnu Laras jangkep seni beksan tayub ingkang dipun sepuhi Bapak Sogol saking Gemantar Mondokan Sragen. Ingkang salajengipun hamba bilih sedaya kirang hanuju prana wiwit aruh lungguh suguh ingkang kirang jumbuh lumantar pribadi kula ngagunging pangapunten ingkang tanpa upami. Mekaten ingkang saged kula aturaken kula nglenggana kathah gelat gangsal atur kula hawit kula namung titah sawantah menungsa wala kang tebih saking watak sampurna kula mawantu-wantu nyunagunging pangapunten ingkang tanpa upami. Minangka pepuntaning atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal sanesipun kula aturaken kadang panjenengan nuwun matur suwun. Apa garwa risik tenan jaya dan prayitna sabaran ayo saembrono. Pekatan para tamu ingkang dados wasikati serupa nyuwun saking panjipun Bapak Wisnu mantar para murawi. Monggo niki dipilih sing ayu-ayu cedhake Wisnu karo Mbah Sogol. Kok aja nyengker ulung Sinambi ngelaras ngarantu
pamundhut gending-gending yang kepareng katur lumantara Wisnu Laras. Langeneng kalangyan negara pandan bontar Wilujeng rawuh ingkang ketemben rawuh paling pinaragakan sikeca daya kepaling kapurwakan